Api loh. Iya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bila kamu. Loh, ya penak lah. Bisa.
sembah nuwun. Ya. Udakara taun 90-an no. Piye? Aku wiwit SD nganti SMP iki asring nderekke bapak. Mbah Sukron Swanda saben ngasta pakliran ana laladan grogol kene ya hajate padha ya kuwi bersih desa mung saiki dadi selan ageng. Oh iya, kowe cilik wis aba rene ya. Yen biyen ki piyayi mirsani wayang ki mligi mirsani lan mengamati mencermati lakon era bapak biyen. Ya. Mula saelingku yen jaman biyen ki sindene bapak ki mung 2, 3 ngene wis apik. Iya, ning saiki perkembangane jaman dadine beda, Nduk. Wayang merupakan media yang beraneka untuk memberi hiburan segar kepada para warga masyarakat khususnya wewengkon Grogol. Iya, apa? Saiki piyayi mirsani wayang ki niate renorno ana sing pancen gatekke lakon, gatekke wejangan, ngrungokne karawitan. Iya, ning ana uga sing kepengin gatekne guyonane pelawak, ana uga sing kepengin gatekke suarane sinden nganti tekan egolane waranggana. Oh wong nonton wayang saiki corake renorno niate pirang-pirang. Kaya ngono kuwi. Mula jaman saiki iki yen sinden 5 ngene dianggep sithik, Nduk. Minimal ya 6 kaya bengi iki merga pancen sinden sekarang adalah merupakan bunga pentas yang tidak pernah layu di sepanjang malam. Iya apa? Lan iki ya pancen ya wis trep karo jamane. Jaman saiki wong nyambut gawe iki wis ora leren, Nduk. Butuhake hiburan yen nonton wayang mung disuguhi cerita karo wejangan. Iki mengko ndak malah saya kesel. Mula men ada penyegaran yang gatekke karo kaya apa to ayune sinden. Mula sinden saiki racake mesti nom-nom kaya ngono kuwi. Tuwek sithik umur 55 langsung dipateni kok, Nduk. Kejemen kaya ngono kuwi. Ora paribasane kaya ngono kuwi. Ning upamane sak perangan ageng para ibu-ibu, para bapak-bapak anggenipun mirsani wayang butuhe arepe menikmati kecantikan sinden niku janjane nggih mboten salah. Niku mboten salah. Merga napa? Survei membuktikan embuh Karanganyar Solo, embuh Ponorogo, embuh Jaten, embuh Grogol sawo pisan. Sing jenenge Piyayi Kakung mesti ada ketertarikan untuk melihat kecantikan wanita. Iya toh? Kaya ngono kuwi. Dadi Piyayi Kakung kok nyawang karo sinden, menteleng ngono iki mongko lungguhe karo ibu paneme Pak Lurah nyawang sinden. Bu Lurah aja nesu, pancen kodrate ngono, Bu. Sing jenenge Piyayi Kakung nyawang sinden ayu tek ora tertarik kuwi wajib dipresakne, Nduk. Iya to. Kaya ngono kuwi. Kanggone sing Piyayi Kakung sing nom-nom kuwi ora nom ra tuwa padha wae. Sing sepuh nyawang sinden ya karo batin. Wah, cara krupuk ya kemremes lho iki ngono kuwi. Iya apa? Kaya ngono kuwi. Lah, mula wayang iki pancen media yang sangat komplit. Iya. Mula dalam rangka ya kuwi tasakuran selan ageng utawi kaprahe bersih desa, warga masyarakat ing Grogol Sawu Ponorogo nyawiji dadi siji guyub rukun gotong royong mbangun Grogol. Iya. Dipandhegani karo Bapak Kepala Desa Pak Jalu Prasetyo. Matur nuwun Pak Lurah. Nadyanto nembe menika pinanggih ning kula remen kula marem. Merga pancen piyayine iki alus, Nduk. Yen wayang ya Prabu Puntadewa. Iya, alus lembah manah. Kaya ngono kuwi. Ugi sinengkuyung dening Ketua Panitia Pak Edi Suryono. Mboten kata lumpen seksi wayang pagelaran ing dalu menika Mas Agung sing wis bola-bali koordinasi karo awake dhewe lumantar telepon. Iya, matur nuwun karo Mbah Mudin Nuril Huda ya, Mak. Ingkang dalemipun kangge transit kangge dandan kula sak kanca matur nuwun. Jan daleme ya apik, daleme resik, kamar mandine ya pirang-pirang. Ya, mung emane kamar mandi pirang-pirang ora enek ciduke kabeh. Wis sing goblok iki kowe jaman kemajuan ra ngangge jibur ngono kuwi. Wis enek kerane kok ya. Ana sawere. Sembah nuwun Mbah Mudin, mugi-mugi kalian ibu panjang yuswa sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin.
kalian Mbah Kami Tuwa Sugiarto sing terkenalin sinten Pak? Plegek. Pak Kami Tuwa Plegek. Nggih, iki bingung aku tak kira plegek. Ayo, Plegek matur nuwun Mbah Wo dan semua kru panitia Selan Agung dipangestoni karo Mbah Haji Saito ugi lan ugi dumateng Bapak Ibu para kiai alim ulama sumrambahipun Pak Camat, Pak Ndan Ramil, Pak Kapolsek lan jajaranipun ingkang sampun kepareng mangestoni pahargyaning ratri menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya, monggo 23 dina tanpa pedhot ya, Mak. Luar biasa panitia. Ora mantra-mantra hajate wong sak desa prasasat kaya hajate wong sak provinsi, Nduk. Ing atase kegiatan kok non-stop nganti 23 dina yen ora piyai grogol pancen piyai sing kompak guyub rukun menyatu dan menggunakan rasa persatuan yang luar biasa mokal bisa mawujud endahe pahargyan kaya bengi iki. Mula tepuk tangan untuk panitia grogol yang tercinta. Ya. Hebat luar biasa. Entek ya pirang-pirang tur tidak swadaya kepada warga masyarakat nggunakake dhuwit desa tambahi donatur dan lain sebagainya. Ya. Wis matur nuwun tanpa upama ya, Mak. Muga-muga ora mung Pak Lurah perangkat lan ugi sumrambahipun masyarakat sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan niring sambikala pinaringan wujudipun kanugrahan saking Hyang Agung rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujudipun tentrem lahir batin keselamatan donya akhir putra putrinipun dados lari ingkang soleh lan ugi solekah. Allahumma ana bintang tamune sapa sing wis diantu-antu karo piyai kene ya kuwi Cak Percil CS ya gandeng iki wis tengah rolas ayo ndang ditanjakke ya monggo Cak Percil CS kaya biasane wae apa serampatke ya monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih piyai grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara yo
lagi. Rasa tenan Cak Percil iki. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lho lagi metu. Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Iku lare pundi? Sing ngedang lare pundi nih? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso. Apa meneh piyayi Jawa. Kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten? Lah nggih. Napa melih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung nok tung nok tang Oh, iya lho, ben seneng Wong ya jenenge kene. niku. Nyenengke wong iso dako. Wong kula niku lak Ganjarane gede. gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Ben taun niku kalih kula. Mandeko. Aku lak wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngaten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula bilih wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat. Niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan nang trek wis dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Bos. Purnomo pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Iki lak umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. Pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme Apa-apa? sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho Aku nyapa to? sesuk. Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan ciduke enek ora? Ora neng. Malah ditulisin nang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhire tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat to, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngaten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngapa jak foto. Temason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa sak meneh kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Aku tukaran pepele. Lah nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Parem sanget. Parem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, Oh, masa kanca? Lah, aku ki Ora yang geruange apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. boten mawon, boten grogol mawon. Mriki Pundi? wonten 8 dukuhan. Dia
Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu kok iso apal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Ditulis lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca kuwi? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apene dicor. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin, amin, amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. lho. Tiwas tak enteni lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe iki ndonga sapa ngerti sosok ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lah, Lho, ora percaya sampean. ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? elek. Sampean aja melok-melok, Bos. Muni elek ngono Wah, kok. Ya iso tak sombong. meneng. Sampean meneng sih ya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho Ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak Dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, Percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas, sing kono rembuk takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono mana sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah jenengan kodhok kucel ki jane kok Mas aku. Pokoke rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedianten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, Lurah sawo. sak Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku wonten. Wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki Lurah-lurah niki mriki. Pancen DP wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane wayangan. awak dhewe cak Sampeyan percil iki kok ya, Nek. CS. Melestarikan kebudayaan kita. Ngoten niki. Ngarum Lagi ngoten. kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng-seneng wayang. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sementing aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Heeh. Masa? Sakidin. Oh, sakiten. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep Lah. mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sindan nggih kedah kompak. Harus Lagi kita ngoten. adalah cara wong babalan satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Ora labu. Sampean sukses aku ya sukses, Lah. aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing duwe robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing iso robah, Dhuwur gak obah ora keri. Terus niku pun wis tak tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digawe napa Ada dirian? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil Kok sampean. Pakulitan, pakulitane. Alah, kulit iki saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Iya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan.
makin dilihat makin bikin gregetan. Wah, wajah. Itu ya. kalau wajah. Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. Dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah, iya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. Perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Oke. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu apa? Kalau saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbak, iki gawe dhewe, Mbak. Khusus apa? Iya, apa? Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Iya. Kayak Mbah Ustad. Nuril, Ustad, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngonoan ku wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Dadi piye? lek cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati, jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa? Pun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis dilatih lu. Alah, Jadi tak woket bledek. aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman cha. Wah, aman apa to? Wis bolong. karo dhewe keluarga. Niki tak Arep cobi niki. ngetes kompakane sinden Sinden. Madangkara? Iya, Boleh. boleh, enggak apa-apa. Boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa, cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Kamu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong nggih, Dok, nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Birgita. Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lha apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula. Pak. Pemula. Oke. Dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampeyan sing kurang cetha. Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kurang nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O-nya harus cetok. Ah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Tiba-tiba. Baba. Lah iki kok sinden iso kaya ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mangga. Dah. Sampeyan kok rumah sakit. Apa terus Mas? Oh, iki kok ngenakane iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem, sing kiwa cablen genti. Sing kiwa. Mau lho, tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dek. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya lho. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkul Iku dolanan jajal takonono, bar mbok benekno. Dek, Cahayu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene taketne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu iki lho. Iki lho jenenge Diantemi ya saiki iki lho jenenge.
Dian mbake jenenge Temi lak diteluk Dian Temi. Oh, Dian adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka makanan apa? Makanan anu, Lah, tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso? enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ke keluargane ora men le. Sik, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya tak kono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya rumah. referensi. Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Ya bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mun gadah garwan apa dereng? Ha iki lho. Wis sampun gar-gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lah jenengan kok malah apal kae sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Wis dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Inji. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut. Ngopeni kutut nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Inji. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Mangane. Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Kroto. Nah dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Regane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Nggih. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ora kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut dolan dhewe dhek iki. Nek gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Iya. Berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku du kutut aku bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma artisipun Madangkara. Oh ngoten. Menika Inji. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli. Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Bang mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kalih menika. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki Oh, nggih. alah, Nuwun nggih, sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami nggih, sami kalih dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi bos dipateni bos iki bocah iki. Lah kok omong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik,
Nggih Cak Jel pripun? Nggih nggih dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu dek wong jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede Mbak nerai dawet jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndi? Kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lha takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon lho Pak jare. Pedalem sang Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan Ya, aja ditutuk nih nang. Nomor niku, niki sing pojok. Ngomong duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Iki piyayine alusan, dasare mesam-mesem, sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih, Mas Percil. Ije. Nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Tonggo Nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakan nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula jeneng. Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Yeah. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendru lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, nggih. Kurang manis tambah. Iya, oke, tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Ala anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak kok ya, Kekompak. ayo, Kari manis, kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kurang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pamrong doan. Paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik tambahi giling, tambahi giling gulone ngene. Iya. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes Dong riko mikir sing kuna. ala jajal kendange tung tak tung dang tung dang tung dang tak tung. Kari manis kurang manis nambahi gula. Wes Dong riko mikir sing kuna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Kok tangannya mana? Sinden sampun sakniki Yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena kita kekompakan kamera lihat. Kamera lihat ke Yoga. Weh, madhep rono.
Lho, ki yogane ganteng-ganteng. Oke lah niku wis Mulai kudu pasti. dibutuhke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Ronald. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Kok luas aku. Ayo. Kari manis. Sing madhep nang ndi no? Madhep mriko. Madhep penonton. Mas Lem. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wek duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. Rono, ayo. Ya, coba ya. Kari manis, guriang manis. Weh, aja mbok nyeres sik. Ngene lho. Kari manis, gurang manis, nambahi gula. Mas gula itu karo gila-gila, oke? Mbok nyeres. Ayo coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Raja Mala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, gurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan, pimpinan. Pimpinane ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis to? Mbok. Iki wis to? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Wah nyapa lho ibu-ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada mriki mawon betul. Nggih lek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bubu. Mengikuti kemajuan zaman. Lah wis ora apa-apa nyeneng Nggih, wong. ngene wong to. Nggih. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis, nyapa kencing manis. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh iso iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Eh? Nyapa mbok unyerne sik? Ora ngene sik to. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, kurang Kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak, warane sik Ngene to. Hmm? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki kok lak ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Lagu kok ayo. Kari manis. Oh, alah macam Iki musuh percil gendeng tenan aku ya, ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten, Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau apa kembaranmu to, Pak? Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, yes. Sabar le awake kudu sabar. Ngene sik. Ngene sik, ngene. Kari manis, Ngene. kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jarku ngene tuh robanatina. Kurang. Kurang. Manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Asik. Alah, kok iso. Pripun Bu, sae no mboten? Sae mboten? Lek sae tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, bir Putih, kita. pulau manut jenengan, manut jenengan. Bir kita. Gini. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes ya wes, dong riko mikir sing guna. Asik. Iki bir kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa om? Aku Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nuwun sewu niki diaturi nembang napa nuwun sewu, Mak Cang.
Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Duk, dipasrahne Kaya? karo Paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Mosok sing mburi nyidam jemblem lho awas Iki napa sing langgam-langgam napa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus Oh, gubuk asporo. Nggih. Selindro. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Apa ringko? Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, Nganggo gubuk kurang. asmara. Iki ambak ki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, saged. Mu Romai Rama, ramari-mari deh. Mosok dong. Bisa. Iya. Bila kamu Di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang Wis ndek. bener iso aku. Kurang ndek. Bila kamu Bila kamu kurang bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke apik Dirungokne lho. dikate. Ya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bila kamu. Ya penak lho lah. Bisa. Bila kamu. Bisa. Bila kamu Kurang ndek. Bila kamu Kamu KDRT lho nang ngono kuwi. susah perkosaan. Sabar. Gregeten aku. Pak. Lagu iki lho selendro iki lho. Selendro. Gubuk asmara. Ya. Jajal Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak gubuk aspara. Ya, joget sing apik. Dibawani sik. Apa nih? Iki dijajal jogete to, jajal. Oh, Bos. Siap, Yang siap. liwat dang dong dedang dung ding ding dung. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah Yen cilik. liwat aku kelingan. Bukai. Ya, Mas. Biyen tak goler. Tung gentak dlong. Tak dlong. Dlong. Ya. Sing asik. Ayo. Saya. Oke. Rata dek. Oke. Yang lewat aku kelingan. Apa. Maju mundur. Yen maju liwat mundur. aku keli. Oh ya. Gila. Entang. Ayo. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Ayo. Yang lewat aku kelingan. Iso. Ku bukae. Loh. Yen Loh, tak saya. goleren. Anu, Bos. Amit, Ngapa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Mosok nemen aja nemen-nemen. Lah ku enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing alon-alon lho. Oh, iya, Alon iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah, yo penakno lho. Heeh. Ku bukae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekadang ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah, terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah, iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Malah ngesot. iki mau sik gaya ning asline jogete ya. Jogete sae iki? Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah iya Niki pun mulai iki. gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, we contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba, Dik.
sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah koyo anan mentok. Kamban. Sithik ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja oleh kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Nah, tangane. Wis, ora wis. Bojomu ndelok. Kurang piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa sakmono gak kurang? Kur ngene iki tok. Ya, ora iso. Enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwat aku kelingan. Loh, ndute kak walik. Walik. Dutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Walik. Tangannya wis bener. Ya, bener lah iki. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo, Mas. masa yo mitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Ae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung dentak glong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget, Mas. Gak kena lara dingenekne. Gak mandek, Bos. Guru tari sing sabar. Ora sabar piye nek guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase ngono. Sampeyan sebagai jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone yang melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepeh dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepeh dol kaya kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lagi saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Wong aja ngawi murat-marit malah niki. Lagi didian iki bir kita. Tak tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Ayo. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Tak pernah ucap hancur Gubuk hatinya asmara, Duk. bersepai. Duduk Malaysia. Harimau. Harimau Malaya. Yeay.
menika. Urung. Urung ya. Hei, urung. Kowe dadi karma. Oh, Neng gubuk asmara. Matur Makasih Adik. Gubuk asmara. Wah, garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho cake. Lek prei melu madang karacak tak. Kok mondol. Kula tak ngateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah. Kuwates mbah ora paham aku. Lah ya Padahal cek kula wajahe niku ketok simetris, Nggih. terbentuk sempurna. sempurna. Kaya sempurna. doksin. Ya, dadi niki wonten. Oh, Sapa nek to, Pak iki? Niki wonten sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden sampean takok iki lho. Sinden nika. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Sri Gala sapa kuwi? Sanes menika sriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol nggih to. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek Leres. Iki lho masih yo ngomong. dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Seneng. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Kok niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha tak maju rono wis kadung kembar tak swodok dasar. dandane wis padha. Dadan wis padha tak. Padha abang. Jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalanan. Anu, yo tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Iya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Gawe Dok. apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo ki lek lho. kenalan yo ngangge Kaya tembang. probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman ngono seniman. Aku ora budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Iya mu lho. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, iso, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepan nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masak lah. Nuwun sewu para sederek-sederek Ayo. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase? Lah ora pas, Bos. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to.
Yo ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Piye? Ndase imitasi to. Kaya PC. Nah, aku pakai pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Kowe iki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reden. Sik. Reden. Saya adalah komandan Klepon. Platon. Peleton. Yuk, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andi Rono. Eh, kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbas, sanggule Mbas. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono Masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Ya sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. Perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lah luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyuwun bimbingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul beda motor. Wis mbok omone nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah sange lah. Maksudnya jenenge madang kara. Kara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Kuwi apa, Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawar slendro saya. Nah, Lah Mbak Probo. Masa? Oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas Madeprono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madeprono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben ngomong-ngomongan karo kancane. Maksudnya iki tugasnya nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Takon ngomong ngobrol karo kancane sebelah. Iki genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan nyeliti. Pajangan yo nyiliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Ngaku Dewi Sukesi. Sapa Dok? Sapa Dok? Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to Dis. Mosok, Mbak. Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Dal Padane Pak Presiden Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Ya ya mie banyu aqua. Oh, aku wae. Oh, dadi mimik banyak koa. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mie. Berarti mbok mie. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojo? Banyu Jan apa? aqua. Asik. Nami kula. Niki nyilit. Alah. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi apa ora? Iya kek apa mie ana. Lho lah aku ya tak mie ile. Oh, aduh. Ya krek tutup urung dibuka barang.
Nduk, Cahayu aja mimik Nduk. Awakmu kok kelempokan kok masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Nduk Probok. Kaya Apa kuwi sampean apa? Biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hami mau. Wes ku mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue. Statue iso setempet nyetempet Statue matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar yo. Kowe aja mau karo Surabaya Ya karo Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku tok cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon lah arek kuwi. Maksud aku. Makane anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Prabu? sing statue. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Nduk Cahayu. Iki lho kaya Probok lho suarane pisan. Ora kaya ngene iki. Ora kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ono gerakane apa durung? Oh, urung. Tak Batam. Batang. Sopo? Dandan ini ojo celuk batang ini. Lah kowe rene lho. Mas aku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga Madangkara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, Hami mau, Hami mau, Hami mama laya. Kon iso tak? Sapa ora? Sok ora? Enak sih gurih. Nah, Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau kok. Harimau tak cakar dhewe. Ayo, Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. kowe cangkem. Kita iki anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Sapa ora? tak pernah Nak ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau Malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo juga tembak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Kowe iki malah dadi kancamu. Pendeling. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing Ora gak iso, iso. ora Oke. iso iki beda. Sing iki iso ya. Sing Sing apa? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma mahal dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa ora? Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu Awakmu ya. repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu dokno tek. statue. Ngawur kuwi nyapa? Statue loh. Statue duduk nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang ya rayu. Statue. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki ya pinter, iki pinter. Aku dhisik ya pinter. Lah kok saya kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kopong. Jajal Velocity nih sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa.
Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Seju seju jalan cuek baru baru. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Becak, iki jenenge apa? Secu. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyama Bu Kesi. Lha malah kepala, undak lutut kaki, kepala. Yo ngono. Wong yo iso lho. Kesi Wong yo kompak lho. Kompak dengar wong ngono kok disia-sia. Dino lo lek TikTok Bu Kesi iki. Piye? Bakal panci. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Banyak anu wong lawas, Mas. Ora was padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Surabaya. Apa kowe? Ngalih. Nyapa? Iya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok Kon koyo ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet-duet sama ini sama Sama ini. siapa? apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Oke. iya. Permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah Wo? sama Mas? Mbah Wo sama sini. Mbah Wo. Mbah Waldo Dek, apa so- mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah aku Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya. Kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lah niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, lak iya. mboten lintang asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren yo. kuwi lho, iso Sing ora? tren. Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekolmu. Sabar, Lah Bos. nyapa kowe nesu? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Lho, ya ora. Awakmu nek nantang ku wani. Lagune sing kuwi lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarani ora update. Lagune ku lho apa? Aduh, Dewa. Lah iki lho, judule apa? Judule apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Mbak. Iso lagune. Lho iso to. Piye piye. Duh, kene Mbak. Ya Iya bener. Duh. Kene apa? Enak telek. Nyanyi lho nyanyi. Iki rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuwatno aku sing to. Ben dicontoni karo iki lho. Tem. Aku agak Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendhat saking coba Anu, betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora, tak ganti. Sabara Nggih. awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi anek. Lho ki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. sing penting dalanangan kuwi sempit Duh. Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho. niki lho sebari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu sing penting Delok jajal. Ayo lah. Ayo lah. Iso nih. Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjene. iki lho kene pakai Kuwi urip kaya nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. sing gelem nampa awakmu ya iso Kowe iki enek yo kene. Anake ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayai sendiri kok. Ndak. Ayang. Sama kamu. kita berduel Iya berduel. Iya, Iya. oke. Yuk. Sini. Oke, sing apa Iya. ya? Boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo. Dados.
Mas. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Kayak ngono aku ora suwe. Keprok. Wis senenganmu rusak. Dia nang Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggilang. Berat rasane. Wis senenganmu wong Aku rusak. nang kene aja ngerusak Arep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Oh. Rokok nyawiji dadi siji. Tresna pancene tresno kuwi akeh madoka Arep tumeka katresnan di sini ana wong aku kowe mung katresnan senadyan donga rapi sonongko yadelwa yen durung kabisa mringkang kuwasa Yen donya rapi sorongko bakal tak coba yen durung kabisa mringkang enak lho bos enak Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi wong nggih niki asline garapan musik kok Mas yo gamelan tapi dimirengke tesih nggih enak Nggih. napa oleh wanci dalu bolo-bolo madang karang klop percaya pokoke Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. lah niku lho sing kula rantos Lah, sing ngombe cucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi terane Mbak Probo. siap bos siap Pokoknya nek wilayah ngetan iku Mas Percil iku pun diatasi nah. Niki apa melih niki Banyuwangi. Sik komandane iki lagi Ayo. sik komandane sik nyombor Bawani, Nggih. bawani. bawane tiyang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Siap, nggih. Membiat mayon paman suarane
gending belambiangan. Samono. Latihan ning omah kudune. Apa? Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. Nyerambiai Nuswan Tara Banyuwangi Kulon. Kulon kenong wetan segara. Ya ndak teko Lumajang lah, Mas. Iya lah. Tapi tadi sik anu ten Pasuruan. Ketapang. Lor lan kita lalas angker Hang keliwat Belambiangan. Asik. Belah. biangan Suara siji, suara loro, suara telu, suara tekek. Sabarnya. Iya, Yo papat. iya papat. Ayo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Bulan Mas. Wis samono kuwi. 3 2 1. Oke ya. Cekak-cekak ya, cekak-cekak. 3 2 1. Ojo takon seneng Susah. Loh, Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho. Nadamu iki. Kowe datar nadamu. Sini. Ojo takon seneng susah hang disangga. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, wih, sing latihan iki to. Iya. Aku bendino latihan. Lah setahun gak Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, ini nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, wong telu. 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. tanah India Tanah India, Dion, alon-alon hang penting lakon. melaring ku meliare Taman Sari Nuswantara, belambiangan, belambiangan, ku melaring Taman Sari Nuswantara, belambiangan, belambiangan, ku melaring Taman Sari Nuswantara. Belambiangan, senang susah, wis tak ojo takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun Ya wis kalah
Sambel kemang. Iki lho, iyong-yong kelopo doyong awak kula keloyong iyong-yong kelopo doyong awak kula keloyong dangdut cepet ulan andung iya romantua saben ulan saben taun asinare Condro Dewi alamat kepilu padang mendem gadung jagalan woro ulan andung kono padang kono mendem alamat tangis wong lanang keturut ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong sekar gending jong gading ketak gendinge wong menek mundhok kelopo yang layu pemiong garing samanton kaki segalono dicira cumibla alamat dengan suko lepotono menekono kelopo totok cak Rehana lari kok ayu temenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana lari kok ayu temenan bareng mangkuring jalanan koyo Madangkara Aduh Rehana Ison yo sing kuyang Deleng riko kari sing ana liyane Aduh Rehana Ison yo sing kuyang Deleng riko sing ana dunyane kadung kecaruk sun sapa semaure bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo senturuti Bersama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkel. Kinten-kinten donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak, menika. Anu man, niki mawon. Nggih. Kula ndonga namung setunggal. Napa? Sementing masyarakat Grogol mriki paringi sehat. Amin. Amin. Sehat rezekine lancar barokah balurah nggih sehat janipun. Amin.
perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbak Lurah. Piye nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika. Enek ngomong sapa? Sopir-sopir. Kowe iki aja ager ngomong. Bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Mboten. Kula manut jenengan. Mas Percil niku lembet tok pancen. Ubet kula. Gak napa-napa sing penting wayangan penting niku nggih. Nggih, wonten wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Amin. Selanjutnya Mbak Hello Kitty, monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lah nyapa lho? Lah nyapa? Lah wis mbok anu kabeh lho Mas. Paling enggak yo punya omongan apa Ditongane lah. ibu-ibunya semakin cantik. Ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. Nyapol. Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon Mak Cange. Nggih, terima kasih Cak Perjo CN Mbak Prabu ndherekaken. panjenenganipun ingkang ngregengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten ingkang ageng. Nggih, sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten anu Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah yo melangkah. Aku wis gak banyol. Iya. Batang. Ini tanggal pinten malih Mas Cange? Tanggal pirone? Masa takon tanggal kuwi lho. Kena wede sesuk ya libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ya ilang malah. Kena yo. Batal nyapa lho Bos. Lah kowe tak WA. Iya. WA aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken Kinanti Sandung, Mbak, Slendro Wis menyuruh, Mbak. apa tak tuku lawang lho sing anu. Ayo. Mangga diaturake, nggih. Monggo Bapak Joko Warsito pamundhut panjenengan. Mas, kuku sing kuku kemelun ngeneng biasa penting